ning daerah tempe kene rek, akeh bangunan-bangunan apik sing kena gawe spot-spot foto. Bangunan-bangunan lawas koyo iki. Tapi sayange bangunan lawas iki akeh sing didol. Padha ambek dalanan sing tak liwati mang yang arah Padang Savana mang. Ono bangunan lawas, bangunan kuno ombo, yo ngono didol pisan. Lah, mlaku sithik teko bangunan lawas di tasiku. Iki resor Polres Polsek Tempe. Nah, Polsek Tempe ini gini. Nah, pelaku titik dulur ngarepi Polsek Tempe ono soto Madura langgananku. Soto Madura iki, soto Madura jenenge soto Madura Mbok Durasmat. Mbok Durasmat iki asli pancen teko Madura dulur. Bukae mulai tahun 1905 biyen. Cuman asline ndak ning kene. Ning daerah pasar kono iko. Lah, mari ning kono pindah sampai tutuk kene iki sing terakhir. Lah, soto Madura Mbok Durasmat iki wis generasi ketiga, Lur. Lah, generasi ketiga iki jenenge Bu Herman. Bu Herman iki bukae mulai tahun 2000. Dadi sampai saiki yo wis 20 tahun pisan. Lah, soto Madura iki sing garai ngangeni dulur. Duduwe dulur, asli mak nyuwemol. Rasane dhewe, lek riko ndak percaya. Ayo, tak duduwi. Ya apa lek Mbok Herman iki ngedoli soto Madurane. Deloken aku. Bu Herman iki dulur, apal ning aku. Deloken ya. Bo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kulo mriki malih, Bu. Nggih. Ya. Kangen kulo ambek rasane soto Madurane jenengan iki. Kulo njenengan doli nggih. Nggih. Tunggal mawon. Dulur-dulur riko-riko peno-peno kanca-kanca lek sing berwisata teko daerah selatan iki, pantai selatan, ngliwati tempe, mrek mampir mrene. Yang soto Madura Mbok Durasmat. Deloken carane ngedoli. Loh, yo gu onok gubise reh, gubise kecambae ambek napa ijo-ijo niki bu? Seledrine. Iku ayam kampunge, wow, gede gede potongan ini deh. Wow, koyok pupuku, yo, monggo bu diisi siri. Wah, mak serot, nah iku, wow katanya ndak ngiler iko. Iki ayamnya ayam kampung lho dulur. Duduk ayam iku, ayam bok-bokan iku sing dikageti langsung geblak ya. Iki asli ayam kampung. Wah, dagingnya keset enak. Tapi ono sayangi dulur, ning kene iki jok rame-rame sing digawe pitik mati. Lah, urek mancal-mancal. Iya. Lek urip mancal-mancal jarene Bu E. Loh, dulur, wake iwake dijamin warek, ndak kira kejang-kejang iki kok lek keluwen. Kok kinten-kinten bentintene pinten mangkok, Bu? Nggih, 100 sampai itu enggak 150. Nggih, bukae mulai jam pinten, Bu? Jam 8. Oh, jam 8 injing sampai jam 10. Kadang jam 12 kita tutup. Oh, pokok telas tutup nggih. Lah, iku riko. Lek riko ndang-ndang mrene iso utawa awan titik, wis ndak kebagian to, Lur. Ning kene rame. Riko selip titik wis ya ndak keduman. Bu, tangi dodo. Nggih. Lah, biasane to, Lur. Aku ning kene iki njauke mbo kepala. Kepala ya apa? Kepala rumah tangga. Dudu. Kepala ya, yam. Ayam kampung. Delon tak diimbuinya Ibu E. Ceker ono suwi akere. Ya. Wo, diudek lho. Wah. Wo, iki lho. Ma nuwemol. Semlenget ambune lho, Lur.
masuk. Ya, koyae. Jauh tambah. Bu, male bu koyae, Bu. Yo, masih yo jauh tambah koyae ndak apa-apa. Lek sing seneng koyae yo. Lur, lur. Nyumemol. Ayo. Pindo rasane mrene. Mak nyumemol. Oke. Panas-panas ini. Teh ngombe sik. Tidak keseret tuh dulur. Ah, sudah sih. Iki aku pesen es jeruk. Ayo, nah, sudah. Alhamdulillah rabbil alamin. Enak nemen dulur. Panas-panas. Ngombe adem-ademnya. Enak. Saiki ayo sing penasaran kepingin rasakno. Ya apa rasane soto Madura Budu Rasmat iki? Mbok Du Rasmat, rasane ya apa? Masih aku ya selalu itu lho. Nah. Iki di sini ono ayam Kampung Simang iku ya, sing wake. Nah, iki kepala sing tak pesen mang iku. Kepalae loro to, Lur. Nah, iki. Iso cucu-cucuan, ya. Nah, iki ono gobes seledri ambek kecambah ya iki lah mungkin ini wes disiapno to lur. Ah, bumbu-bumbune tambah ono kecap asin ono kecap manis lah. Aku seneng sih manis-manis, aku kan manis to lur. Ah, dikei sik kecap manis yuk. Ah, ojo lali kepet pedesan. Iki kayak sambal dulu. Ah, coba agak-agak kepedesan gak bisa ngeruh rasanya kok enaknya soto nih ya apa gitu. Tapi yang digawe yang seneng pedes ya wis tumplok gak apa gak apa-apa. Nah, ini nih disediakan pisang dulu. Ono ndok asin dipecah dari ini, sini seneng ndok asin. Oh, ono kerupuk rambak bisa. Yo, kayak kerupuk rambak dulu. Seperti biasa nih, saat turunin mangan biasa nondung dulu. Ini barokah, oke? Okay? Allah. Amin. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wow, lor, diudek sih. Yo, diulek kabe. Mak srot. Tik ne nyemol. Iki. Diulek kabe iki. Kon. Apo. Sambele, dodoe, koyae, kecambae, gubese campur dadi siji. Yo, rasanya dulur. Bismillahirrahmanirrahim. Nice. Tak jamin riko ketagihan lek mrene iki. Enak, enak soro. Mak nyemol temen. Kowe ning tambahi rambak. Baru rambak, rambak iki kulit ya, sapi, tutup kulit ya, kebu mang ini. Wah, tutup nih, leko dulu. Sa es tuh temen. Leko, leko. Empuk, gurih nih, segere, asin nih. Wah, puas kabeh pokoknya. Tambahi kenyai rambak dulu. Wah, klop. Lali yang panganan lian ini, men. Bang, saya ini cara sana kepala ayam ini, kepala ayam kampung ini. Empuk temen apa enggak? Biasa nih, lagi saya tak dicemplung, no, itu udah empuk dulu. Ini tak cara sana sih. Empuk lho.
kepala untuk prosono menaik mengampungnya. Jadi dagingnya kepala ini. Lek tak kira ayam ini wis dibumboni sak durunge. Dadi sak durunge dicemplung ning kuah soto iki wis enak. Wis kroso, teko cakotan pertama wis kroso. Lek ayam iki wis di PT iki dibumboni sik pisan. Merotol kabeh dulur. Enggak usah soro-soro. Enggak usah melor-melor. Tuh, dulur. Mangat kepala pitike iki. Tak tiliki ya. Merotol kon le. Ibaratno perang dulur. PT iki wis nyerah sebelum tanding. Sadurunge perang wis nyerah sih. Muprul dagingnya, merotol langsung. Wah, nang jerung ini cangkem dulur. Wah, joge jenenge rasane kepala ayam ini. Muter-muter. Pemeneng sik ditambahi kuah sotone iki. Memol temen. Pedot-pedot. Jadi dulur, aku ning kene iki ndak dibayar. Yang anake Mbok Durasmat iki. Jadi aku rene iki pancen ngrasakno ya apa enake soto Madura iki. Jadi aku kepingin mbagekno yang dulur-dulur liyane. Kepingin mbagekno yang peno-peno kabeh iki. Lek rasane soto Madura ne Mbok Durasmat iki asli Madura mak nyememol pasti pedot dulur. Wah, sampai kemeringet ngene iki. Saking enake. Wah, pamane ke Pak Watang luwe ini. Joget ning weteng dulur. Jadi dulur, nek biasa nih, uang gak konten panganan kulineran, itu dibayar sampai sing dodol dulur. Ono maksud, ono udang dibalik peyek. Lah, krono iki dodok peyek iki rambak. Cak Basman ngomong oponan nih, ndak dibayar, ndak di apa-apa no, ndak dikewa po. Iki mangan soto iki yang bayar untuk mulai nih, ndak gratisan. Cuman Cak Basman kepingin duduin yang riko-riko ini. Ini Riko penasaran dulur-dulur sing liwat daerah tempe kini utawa mari dolan yang pantai selatan weteng luwe weteng kerucukan ngelak mampir ore ini deh. Temenan pedot-pedot rasane yakin ambil Cak Basman. Yes dulur, tak tutup nasi mangan nih. Lek ngomel ambil Riko terus Cak Basman kesel bu. Jadi kamera itu tetap urip no. Cene Riko baru sego iki enteke entek tak pangan. Dudu tak buat. Tak pangan krono apa? Krono enak pedot luwe mosoro. Wis ya tak mulai ya. 1, 2, 3. Delon mangane koyo kilat. Kepalae wis kari blo kita dulu. Kepala iki bagian sing paling enak seneng. Yang pertama motoe. Lek nyesep motoe dulu, ono banyu-banyu ning ngono. Mak nyemuas. Lumayan mal temen. Tak cocok ya.
Weco. Oke. Itu E. Dilutik nih. Semuanya mul. Dijamin di delok iki lek durung mangan luwe riko. Bagian kedua. Sing paling enak jeriku. Otake. Otake kudu dikletak lho. Oh, dibuka. Iki jerene mak aku biyen iki gak arep pinter. Bumbune dulur sampe ngeresep nang utuk-utuke ndase petik iki. Wah. Saking suwene masake dulur. Suapan sing terakhir. Titik penghabisan. Paling terakhir. Sing paling terakhir iki biasane paling nikmat. Wah, nah, nemen. Kari duduhe. Wah. Suwedep to, Lur. Mangan kue entek. Kari tulang belulang ndak berguna. Ya, Pak Lur. Werwisan. Kowe iso narik kesimpulan. Ya apa maknye mule soto Madura Mbok Durasma. Panggone aja lali. Ini ngarepe polsek tempe. Yo, ini ngarepe persis. Merini ya weh. Lek liwat, lek dolan-dolan daerah tempe mampir om merini. Ojo lali buka jam boli su, tidak sampai awan, tidak sampai sore. Soale, wis kedisan te. Pengire nih Riko, yo tidak nemu. Tutup kafe wis petengan. Wis entek dulur, wis warak, wis lego. Saya ini wayahe bayar. Bu, pinten bu? Soto ini kali. Kulo kali. Cak to. Pinten kali. Contohnya 30 ribu. Jadi sapor sini 15 ribu dulu. Ya. Oke bu. Oke. Jadi dulu lek riko-riko penuh-penuh dulur-dulur liyane ngliwati daerah tempe ini ya. Sowo mari renang-renang yang Segoro Kidul mampir mrene. Eling jame jam 8 sampai enggak sampai awan. Jam 12 entek utawa asar wis entek. Ngarepe polsek tempe. Soto Madura Mbok Durasmat. Rasane memul dulur. Lumajang, eksotik, pol.